Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi lha kok mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding. Boyo, boyo. Boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak. Golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Weh jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok Dek. Boyo, boyo. Boyo diengkolmu moncroti menungso boyo aku ngono. Genahno wi genahno. Bocah era pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo-boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki ape rene kok goblok to kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa ge tuku bis iki lho. Lah kok iso makan nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malah. Ya sesuk no bayarane Ya ya. mbok iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah, aku ngojek.